Ngladeni tamu Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 7 Oktober taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 10 ayat 38 tekan ayat 42. Akeh kang darbe panemu menawa tamu mono raja kepara malah Gusti Allah ngejawantah. Mula tamu kudu kaladeni kasugata sak becik-becike. Aja nganti marga lirwa tundhone nekakake bilai. Saderma conto, awit ladine kang becik, Bapa Abraham kanugrahan nyumurupi rancangan-rancangan dalam Allah kanggo kutha Sodom lan Gomora. Uga sacara mligi nyumurupi rancangan dalam Allah tumrap panjenengane minangka bapa bangsa-bangsa pitaya. Santo Lukas sing waosan dina iki critakake Gusti Yesus kang jroning andon laku tumuju Yerusalem lenggah kampir ana omahe Marta lan Maria. Marta kang ngugemi prinsip tamu minangka raja, kepara minangka Allah ngejawantah, banjur brubat-brubut nyawisake apa wae kang kaanggep banget prayoga kanggo nyugata tamu mirunggane. Malah saking sibuke, Marta nganti ora kober migatekake sunar wadana utawa ulat dalem. Marta uga ora kober njagongi tamu agunge. Kamangka sawijining pasugatan lagi mranani si tamu menawa nacoki ing ati. Dadi ora mung ngetut karepe sing duwe omah wae. Prakara iki banget wigati jer lenggah kampir dalem Gusti Yesus iki jroning andon laku menyang Yerusalem saperlu mapak kasangsaran. Minangka manungsa saking mesti panjenengane kanggonan rasa gurih, ngedap, was kuwatir, mandheg mangu lan sak pituruté. Panjenengane butuh papan lerem lan jenjem sawetara kanggo nata ati lan rasa amrih tatak tetek lan teguh ing ayahan. Sajake kahanan kaya mengkene iki kang kawaca kanthi becik dening Maria. Maria tanggap dheweke banjur mapakake diri lungguh ngedepes ing pada dalem Gusti saperlu ngrungokake apa kang dadi wedharing unek-unek dalem. Sumangga ngunandika Gusti kawula sumadya midhangetaken mengkono anteping ati Maria. Pancen wong kang bunek lan sumpek mring sawijining perkara amung butuh papan kanggo lerem lan jenjem uga wong-wong kang saguh ngrungokake. Ora perlu ditanggapi utawa digolekake solusi. Kanthi sumuntak saking unek-unek kahanan bisa dadi luwih longgar lan padhang. Iki katemokake Gusti Yesus ana diri Maria. Mula Gusti Yesus ngendika, Maria wis milih pirangan kang paling becik kanggo dheweke, kang ora bakal kajupuk saka dheweke. Para tresna pelem kinasih tanggap mring kabutuhane tamu luwih wigati tinimbang suguhan arupa panganan kang banyu mili. Njagongi tamu kanthi luwih semanak luwih wigati tinimbang brubat-brubut ngrepotake diri kang jarene kanggo kabutuhane tamu. Pitakonane, kanggo kabutuhane tamu apa kanggo golek pangalembanane si tamu amrih tansaya dhuwuring pangaji diri. Suwawi sami mujuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus mugi karumentahna nugraha tanggap mring manah kawula amrih kawula saged leladi sok sintana ingkang medhayuh wonten rompok kawula selaras kabetanipun selaras karsa dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.